Sewu lepat diagung ing pangsama Paduka anak Anggir sowan kula menika minangka sulih sariranipun saking anak Prabu Duryudana. Nggenipun nampi sedana wala saking para Pandhawa. Bilih dinresmati manis benjang menika badhe amisuda Gatotkaca minangka nalendra wonten nagari Pringgondani. Nuwun sewu nggih. Lebeting manah kula menika tuwuh tandha pitakon niki janipun leres menapa mboten. Ing ngatasipun Gatotkaca menika anak Dewi Arimbi, lah kok badhe kawisuda minangka ratu wonten nagari Pringgondani. Mila kula sowan kula kampir wonten kersanipun anak Anggir Adipati Brajadenta ing glagah tinulu menika kala mau kejawi mertinjo kawidadan Paduka anak Anggir Brajadenta. Ugi badhe miterang menapa leres Gatotkaca badhe kawisuda minangka dados ratu wonten ing Pringgondani nggih. Nun inggih kasinggihan dawuh Paduka Raden Patih menawi Gatotkaca ingkang dados ratu wonten Pringgondani menika menapa sampun leres menika nggih anak Adipati. Manut welingipun Kakang Prabu Harimba panjenipun mekaten negari Pringgondani dados wewenangipun Kakang Mbok Arimbi. Awit Kakang Bratasena nalika merjaya Kakang Harimba nempuh bebasan bedah Praja Mboyong Putri. Nuwun sewu nggih. Miturut adat lupiya ingkang sampun lumampah, ingkang menang jumeneng ratu menika putra kakung tinemunipun Pembayun ingkang mijres saking garwa Prameswari. Ingkang monggo Dewi Arimbi menika mijre putri Dewi Arimbi kemawon ora menang jumeneng dadi ratu. Napa melih Gatotkaca menika kala mau Prabu Tremboko kagungan putra Pembayun Raden Harimba. Saksurutipun Prabu Tremboko leres ingkang jumeneng ratu menika Raden Harimba. Prabu Harimba seda menawi kagungan putra ingkang jumeneng ratu putraning Prabu Harimba, monggo putra Harimba menika mboten kagungan putra. Mula ingkang gadah menang rayi Prabu Harimba urut sepuh inggih menika mijrek kakung. Cobi sinten nggih? Rayi Prabu Harimba ingkang paling sepuh tur kakung menika sinten nggih? Ingkang mijrek kakung urut sepuh tanah sanes kula pun Brajadenta. Dene urut-urutanipun putra Rama Prabu Tremboko menika sepisan Kakang Harimba, angka kalipun Kakang Mbok Arimbi, tiganipun kula pun Brajadenta sekawan Brajamusti, gangsa Brajalamatan, nemipun Brajamikapa, 7 kala bendana. Rahning Prabu Harimba sampun seda mestinipun kemawon panjenengan sing kudune duwe hak waris tumraping Pringgondani. Lah kok malah Gatotkaca niku pripun menika nggih niku? Napa patut pakne cilik direh karo ponakan lanang niku napa patut? Cobi panjenengan titinggir. Sinten to ingkang ngedani Kang Rama Prabu Tremboko? Sinten sing merjaya ingkang Raka Prabu Harimba? Hingkang nyedani Rama Prabu Tremboko stana sanes Prabu Pandudewayana. Hingkang merjaya Kakang Harimba sanes Kakang Bratasena. Lah inggih kudune sampeyan niku bela pati sedane Kang Rama lawan Kang Raka. Lah kok malah ketok lulute karo Pandhawa niku sampeyan niku dos pundi menika nggih menika? Lajeng bekti panjenengan dhumateng tiyang sepuh menika wonten pundi? Langkung-langkung kamukten hak waris Paduka dijarah para Pandhawa kanthi pamadan welinge Prabu Harimba. Sampeyan kok ya meneng mawon. Prabu Harimba meling kados ngeten niku rak mau pun ajeng seda. Ora bakal weruh alang ngujuri sedulur-sedulure sing isih urip bakal mukti apa mati. Prabu Harimba menika mboten nyawang. Lho, kula nuwun sewu lho, kula niku mboten ucuk-ucuk niku mboten lho niku. Awit panjenengan pirsa Sengkuni niku sinten? Sengkuni niku tiyang suci ning sak jagat niku namung Sengkuni niki. Nggih leres nggih menika. Paduka menika sipatipun yaksa. Nanging rak namung praupan kemawon nanging sampeyan wis kondhang nadyan yaksa nanging wis jiwa satriya. Terus wonten pundi jiwa satriya Paduka sing kudune ngrukepi bumi kelairane aja nganti negara Pringgondani dijarah
dienggo jak-jakan truning Prabu Pandu napa namung nggon kondang tok tanpa bukti nyatanipun. Gek Togek Nun kepiye iki Gek? Nuwun sewu. Kula niki teng mriki niku pangkate mung dadi bau. Kula niku mboten melek napa-napa babar pisan. Kula namung urun penemu kemawon. Tiyang sing saguh dados ratu niku kudune tiyang sing setya dhateng jejibahan. Wong sing pantes dadi ratu niku kudune wong sing kulina ngambah tata krama sing genep. Wong sing seneng ngedoi sifat wengis lan dak semenang-menang. Wong sing pun menep budinipun lan tansah memulya para kawula niku kudune sing dipilih supaya dadi pengarep tumraping praja. Saboten-botenipun jiwanipun jiwa satriya kang sejati. Mula kena diarani satriya niku sa niku tegese mung siji, tri niku tegese telu, ya niku tegese jagat. Tegese sapa sing bisa nunggalake jagat telu, pangesti, pangucap kaliyan tumindakipun nggih niku kang sinebut satriya sejati. Tegese lati lan pakarti niku kudu nyawiji, yen ngomong iya ya kudu iya, yen boten nggih boten. Lan dlakah tilu niku uga wewengkone negara Pringgondani. Kawula semanten kathah niku sing beda-beda sukune, panembahe, kapitayane, budaya lan adat lupiyane. Niku wangel nggone nyawijeke mboten gampil. Lah yen nganti wong Pringgondani niku mongko iso duwe ratu mung sak kecekele wong tegese mboten sing jiwa satya kang utama. Niki bakale rugi tembe mburine. Lho niku saestu. Luwih-luwih dinten niki bab penembah akeh para kawula Pringgondani sing saperangan gedhe padha ngedoi marang panembah sejati. Najan ketoke manembah ning mung rubuh-rubuh gedang. Netepi kelumrahan boten tandes tekaning ati. Mula akeh-akehe gampang disuwungake pamikire. Dileboni pangerten ingkang nyimpang saking lejering agama suci, dicitak dadi wong sing ciut pamawase tumrape sari patining panembah. Lho niku lho elingke kula niku jane mung bau jane kula niku temane dadi wong sing mentalan uripe ora lumrah tangga teparone, ora gelem guyub rukun moh gotong royong, ngedoi kekancan karo sing dudu golongane. Uripe pun ngedoi marang budaya, mulane uripe wis ora duweni rasa welas lan asih. Siji lan sijine anane mung padha cubriya, mula enten napa-napa sithik dadi padu. Gawean kula niku mung ngelingake, lan wis padha rebutan panguwasa, padha rebutan kepengin dadi ratu ning Pringgondani. Sing digoleki napa sakniki? Yen golek bondo, monggo bondo niku mung arep basa. Lho niku yen mung arep dienggo gawe mblendhuke wetenge monggo, yen jenenge rejeki niku nggone golek mboten sah mestine niku utawa haram niku bakal ndadekake panganan sing reget. Yen panganane niku reget dadi getih sing reget, yen getih reget atine ya reget, yen atine reget niku jiwane ya melu reget. Lho niku mula yen jiwane reget uripe nggih mboten resik. Wong urip niku yen kalah kalih bondo niku nggih bebayani. Wong urip yen tanpa bondo niku nggih mboten aji. Ning nek uripe kelebon bondo niku bebayani sing gedhe. Lho niku mung ngelingke kok. Olah pakartining Ciparasa sing ora nganggo dasar kautaman niku anane mung milik gendong lali. Nek pun milik gendong lali, banjur babi wuta tumindake. Sapa sira sapa ingsun kaya ngaten niku mboten dadi nuwun sewu mboten dilereni lado rebutan panguwasa ngaten niki. Ajak-ajak mboten genah. Niki sing dadekake kekuwunge negara saya layu, pernatane saya remuk rempu. Ucape sing ana ngarep mboten kenal digugu, derenging karep mung nuruti nafsu. Mboten mikih, mboten mangu-mangu, padha nginger pernatan sing baku. Pamrih supaya uripe mubra-mubru, mula nyolong bondo negara dianggap barang sing ora saru. Yen dielekke ngejak padu, cangkeme pecucah-pecucu.
mangan bondo malingan wetenge nganti mlentu barang konangan dihukum 15 tahun lagi 3 dina wis metu ngoten mergane ana sak pirangane jeksa negara sing cangkeme kaya asu lho niku kula ngelikke wani merga kula niku pun nyawang kahanan sing boten bener ngaten niki mengke angger sampeyan terus-teruske nggone sampeyan meri karo ketrimane Kang Putra Prabu Runga dadi remuk rempu remuk bubuk dadi rempon pun ngati-ati Gus kagatri sangga pirangu rinangkul kinempit kampit